Allah Akbar, sholat sholat arep tugu iki wis sejam punjul iki mubung-mubung kas mau ya ngono sholat. Wah ya bener asline ngadep kiblat depan tur ya ora ning arep tugu. Allah Akbar, sholat sholat arep tugu iki wis sejam punjul iki mubung-mubung kas mau ya ngono to sholat. Wah ya bener asline ngadep kiblat depan tur ya ora ning arep tugu. Allahu Akbar, sholat sholat arep tugu iki wis sejam punjul iki mubung-mubung kas mau ya ngono to sholat. Wah ya bener asline ngadep kiblat depan tur ya ora ning arep tugu. Allahu Akbar, sholat sholat arep tugu iki wis sejam punjul iki mubung-mubung kas mau ya ngono to sholat. Wah ya bener asline ngadep kiblat depan tur ya ora ning arep tugu. Jangan lupa follow, like dan subscribe social media Tribun Jateng. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.